Bismillahirrahmanirrahim. Kok ngerti? Kono. Dia berkeliaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat pemirsa semua. Rai Jerebes. No. Jam setengah piro, Bu? Dalam? Jam setengah piro? Jam 3:30. Jam setengah itu lagi tangi, tapi wis subuhan ya, guys. Aku subuhan cuma balik turun meneh. Berhubung iki cuacane mendung. Enak rebahan. Ini kan dino Sabtu Minggu kan libur. Iki santai. Aku tapi posisi untuk Bekasi Bolo. Dolan wae pon aku. Paling ayu dewi. Itu nembah lagian. Asli gadis Tasik. Jerebes Bolo. Tapi wis ditukokno sarapan Bolo. Coba tak spelno Bolo. Bolo sarapane. Kita pura Bolo. Kamerane belum ya. Wis ditukokno sarapan, ono gorengan. Nah, bakwane. Tempe. Oh, itu sarapan. Enggak, itu nek pengen mangan sik bi. Nasi uduk. Pokoknya enggak ketinggalan pagi-pagi. Kalau kerupuk semarai apa langit lidahku aboh. Nah, kerupuk. Tapi nak mangan sithik ora pati aboh, tapi nak mangane akeh ya aboh. Apa? Langit-langitan. Langit-langitan lho. Iki lho, dhuwur lat. Aku nak kaken mangan kerupuk anu aboh. Iki jajanane kenang iki, ndek bengi tak spelno. Poki coklatos. Pokoke jajane ngono akeh ono. Ae itu aneh. Sampai rumah. Kayak tuan rumah ae ngomel terus. Pokoknya dok ini dia diajak nurato untuk bojone. Pokoknya mangan turu tok di sini. Paling buanter kira kon nyuci sandangane bojone mbek ngosok kamar mandi tok wis. Liyane ora pinu era mbora. Sarapan mangan jajan kabeh wis. Itu mbek kae bayune. Tak kon muli masak cuci baju ngalir tapi gelalai gelem ngono iku lho sing pertimbangan sing dadekake omah-omah awet ki ngono iku Bolo. Ono cekcok mesti mikir apa anak salah bojo enak ambek bojone dhewe daripada ambek wong liya. Apa? Ya monggo. Aku wedi nak anu. Apa? Nyogok. Peteng. Apa, Bang? Makane. Kiamat jajanan bawaan dari kampung. Sampai ini. Seripeng gedang di sana. Tapi ki ora manis Bolo. Ora manis. Gurih. Gurih nyoy. Iki sisa jajanan kota Sikabel. Dia ini bekas berhajatan iki nonton anyar. Paling kon nak sewulan meneh nak misalno ora prae yo ditashback yo. Gol positif. Bakal ngrutono anyar. Tapi nak ditampil terus yo mbok. Ada dijaji. Engko nak apa jenenge positif ya syukuran. Bubur abang bubur putih
Ya sarapan Bu, ayo Bu. Ayo Ayo sarapan. sih. Anakmu tanya saya tak bilang. Oke boleh iki aku arep sarapan sih. Walaupun apa raine rayu rebes tapi ora apa-apa aku sempet mau sholat subuh, cuci muka. Nah, gosok gigi jan urung ono gosok gigine. Lo masan ra apa-apa. Kulu-kulu sithik ra apa-apa ya, Bol. Ini pemirsa. Gawenane gorenganane gawenane wong Ada nasi merah. Bekasi. Spill. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, untuk asinan sithik. Iki aku tak perkirakan nek tuan rumahnya sing lanang balik kan nduk bengi lagi nginep nduk jangane. Balik sarapan jagung delok dal. Apa Bil? Ini ngomong apa? Kok dong delok nduk kene terus sik masamu. Iya. Ayo. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Cuci tangan dulu. Ono sendok. Ono lah. Ini tuh tadi sisa. Iya belum. Mana mau gue pirang tuh ini pirang-pirang. Ayo nduk jajan terus. Ini kalau tamu-tamu ya. Oh, sego kuning belum. Dek. Dek. Nak. Ayo nak, naik nak, sini nak. Sini nak. Ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Pak pun nak malas padang. Nah, montarmu. Wah, sarapan Terus sambel ya? Mana sambelnya? boleh sini. Sambel sudah mana? Ya tak pisah. Tuang rasa Bu sambil. Nah, iki apa jenenge jeneng dadar. Iki sing karetan loro sapa Bir? Oh, sekarang orang dokter dodongan untuk kejaran tak? aku ya bisa. Iki luhur tempe. Oh, bisa ya. Wah, kita hangat ya belum. Isuk-isuk sarapan teh hangat manis. Wah, mantep. Makan, Dek. Kok ngerti? Kono nganyang ngono paling. Katili. Ya, Tapi Dek, kira ati lah nona piro tuh. Tolong. kita beda Bu. Mas, kira piro? Apa sih? Hah? Ya kabeh ora apa-apa oke. Mau jadi pokoknya bolo. Wah, sambleng leno bolo. Campur saus. Mantap pokoknya. Monggo lagi larang aku paham. Dagang mesti campuri saus-saus sithik. Kiai bojoku dikai telur telur kulit. Adik. Yuk disuapin nak. Ya Masa? sarapan saya dulu. Awas kakinya. Bismillah. Bangun dulu nak. Makan dulu ya. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Awas kena teh. Duh, teh ora kentang itu lho. Kowe abil kalian sik ngono. Nek ngono apa? Mentang-mentang kene tamu. Tuan rumah sik ngalah. Caca ya Mas Bekasi ya. Masakan Bekasi ya tuh. Lumayan.
lumayan. Pedes ora ngarani. Ora pedes sambel. Ini ada saus. Ora. Tapi lontok wis murah kok. Ora petak larang kok. Mantan anyar mangane bakul. Mangane wati. Nah aku ngono, kelanang tenaga. Tak perlu Pak. Oke. Jarang mangan nasi kuning aku bolor. Jarang banget mangan nasi kuning. Paling pol-pol yang Bisa nasi nama uduk. dia dagang kadang kan nasi uduk, nasi goreng, kadang nasi kuning. Itu sama. Ampra tok. Iya, aku kan suku besar. Nggak apa-apa. Dia pada malu gitu pak. Cuma lewat tok orang mesok orang. Dia berkeliaran. Wah, seger. Apa? Salah itu. Lucu. Ya sing ngene iki lah. Apa kayak nanggon nasi kuning ono anu timune bareng ya belum? Jarang ya. Ono timune ya. Nah, kaya nasi tumpeng kan jan emang ono nasi anu ini ya, timun. Apa Mbak? Sambelnya melabet. Buat pemirsa yang harap sarapan monggo. Nah, ini iki lho sing tak maksud lho. Aku mangan kerupuk iki. Utawa kerupuk kerong. Utawa kerupuk kerong. Angker kakean sithik. Langit-langitan ngger untu iki kaya rada aboh ngono, abang. Akhirnya nak mangan apa-apa ki dadi spesial lah. Padahal nak menurutku mangan nganggo kerupuk ya termasuk enak. Tapi ki kadang nak kakean sithik kira enak. Aboh. Mantap. Ndok dadare. Ketoknya ana campurannya tepung lho. Ndok ora? Dicampuri. Makanya dia jadi habis. Ana campurannya tepung. Dilodakno sambel. Mantap. Coba kita ya. Manyos. Gurih. Lumayan. Oke bro, matur suwun. Panteng terus Jalal Joas. Bang kecil, jangan lupa subscribe,
Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.